Isih do kelingan jule. Ah iki Banyuwangen pertama mbiyen garap cakran yo iki, Jo. J. Introne sing intro sing ora iki sing lawas. J. Lagu apa? Ceng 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 cong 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 ceng ceng ceng. Ceng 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 cong cong cong. He. Ora kuwi. Bagus sing nyaron kuwi urung lahir. Oke, nganti saiki. Bagaimana Om Ikit? Iya ya. Om Ikit sudah bosan apa belum? Belum kalau aku. Belum dong. Nah, diselingi dulu kamu bisa mimik-mimik dulu. Oh iya. Mimik dulu. Aduh. Tadi ada request apa Banyumas? Banyumas. Wah. Eling-eling ora apa-apa, sing penting Oh, Banyumas. eling oke. Sapa eling balia maning ramah. Sadurunge Banyumas diselingi sik ya. Oke, Pak Igit. Ben iramane ora gembruduk sik. Oke. Selang-seling Pak. Itu ada Mbak Eni, Mbak Ima, ada Mbak Lila, Mbak Indri, Mbak Putri, Mbak Melani. Ada Bu Yuyun. Iya, ada Bu Yuyun itu tukang tambak udan. Tadi hujan terus Bu Yuyun naik panggung Langsung terus. Terus delok terus terang. Yeay. Banyune dientekke. Alhamdulillah. Matur nuwun ya Bu Yuyun sampun nambak udan Bu Yuyun. Nah, wow we. Nek wis ngetokke jimat paripe dikebyok-kebyokke ya. Walah. Tase isine uyah tok kok Pak Oh Igit. iya. Coba-coba Mbak Eni sing cedhak omahe kok. Oh, Mbak Eni. Pangkat. Ya Ke Mbak Eni. Ya. Iki mau dandan ke omah melaku nyebrang sawah tekan ini. Bah, Nyebrang kali lho. Nyebrang Mbak kali ya. perjuangan. Anu sabrang noni iki lho. Yuyu Kangkang. Oh. Aku sesuk mau nyabrang nona. Lah napa? Numpak nggon pundak apek ora karuan Pak Igit lho. Sinden kok apek. Mriki Mbak Eni. Ya mriki Mbak Ima, Mbak Eni. Nunjuk aku kok kowe melu nunjuk Lah lancang. ndek wau siyos boten. Oh iya engko. Ya kene nih. Panas-panas mlaku orang nggawa payung sandale diseret drama ane lempung karo Mbak Ima. Panas mlaku orang nggawa payung Sandale diseret drama ane lempung Surabaya mikir wong sing Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Wah, sugeng dalu Mbak Eni. Sugeng dalu Mbak Saking dalem dugi mriki pinten menit kalau mau? Gangsal menit. Gangsal menit. Nggih. Ndongake menapa dateng temanten kalih Mbak Jessica lan Mas Rian. Nggih, mugi-mugi langgeng ngantos kaki nini. Amin. Tinggal untuk Pamongan. Amin. Mbak Ima ndongake napa untuk temanten berdua? Selamat menempuh kehidupan yang baru. Iya. Semoga berbahagia selamanya. Amin. Kowe nek manten anyar ki didongake apa tetep mandi? Oh, tadi ya, Mas. Enggak, mbok ora didongake ki tetep saling sayang menyayangi, saling mencintai manten anyar. Sing perlu dielingke malah manten lawas-lawas. Lawas. Oke. Ngono kuwi. Kenging nopo? Kok kudu manten sing lawas? Lah nek manten anyar ki otomatis mesti sayang karo bojone. Manten lawasnya wis 15 tahun, 20 tahun ngono sok kala mongso ki sok lali, sok eling, sok lali, sok eling. Kaya manten lawas kaya aku, Mas Jolang, Bu Eni, jenengan ngoten niku sing perlu dielingke nggih. Ya, kok tekan aku barang. Lah jenengan iki termasuk manten lawas. Oh iya. Aku lali nek manten Iki lawas. manten anyar Ini. terus. Tengah-tengah. Nah, Bluro terkenale tayub Jo, ditoto karben guyub. Wow. Engko bar iki Banyumasan lagi dangdutan. Weh, pokoke suweng iki ndangdutan. Tak cepaki Mbak Eni karo Mbak Ima padha-padha milih kowe milih sapa? Upama padha legane. Upama milih kowe Joko, Mbak Eni, Mbak Ima gadis kowe milih sapa? Nggih, Mas yo lara greges ya tetep panteng milih niki to Pak Igit. Milih Imam. Alhamdulillah ya Allah. Kok alhamdulillah Mbak Eni? Lah aku nek dipilih Mas Jolang malah untuk musibah aku. Kok iso? Lha rupane kaya ngono. Alah, wong rupa kok rupa elek ganteng nek wis dadi bojone sing dienggo ya gak rupane. Lah apane? Hmm. Apane? Hmm. Alah. Masa angger Gayamu milih sing enom.
Lho kene wong nom iki lho, nom iki sembarang dengah pantes dijak buah, jak resep, dijak ning mall luwes, dijak nang bluro, golek apa wae pantes. Nek awakmu iki pantese gur dijak layon iki wis. Oh sejak layan lho. Oke, dan- Ning lah aku mbok jak bobok bareng ngono kok iso. Lho ngono Jo, Kok main. iso pantes sing ngejak layan tok. Diingi bobok bareng ora mbok akoni. Konangan iki saiki. Lali, ngoten niku lali. Oh rupane wong ngene iki lho. Syukur. Lali senengane. Syukur. Sewu Pak Igit. Oh ana anake barang ngono kok iso. Lho, anake di- salahe mbok dadekno. mbok dadekno. Kok aku coba mau pisan tok sing tiru jitoke bloko. Ora ngono wong ireng-irenge ya padha Lah ngono ya kok. untung ae kok sing niru jithoke. Cangkeme ngono piye jajal. Awakmu muni irenge padha. Lah wong ya adae ya ireng Kene ngene. Ya ora Yen ngono. aku ireng tapi gak mangkak. Lah. Padha ae iku jenenge. Mangkak lho, Mbak. Mangka lu. Anu le Ayo coba kudang kuning nggih, kudang kuning request terbanyak. Nggih kujuk Maju Jarbo Suntri, Pak Budi Kuntoro Ngayogyakarta, CFC Semarang komplit do nyimak. Wah iya, aja. Iki jebule WA teng gemruduk. wah ewon Pak Igit. Nggih. Juragane rancaan Manyaran Mas Komir. Wah iya, Sedilok meneh meh dikirim. Wah iya. Iya. Pak Waris Sugiyono Surabaya sembah nuwun, Pak Ngadinu Pondok Ungu matur nuwun, Mas Aji Tulungagung mbah nuwun. Coba tayub buka saka bunang Jo. Mar ndok rene gen ketok ning kamera sing tuwek minggir ya. Apa? Lho piye to? Apa ta? Sing nom sing Yo ngono. sak serku to aku pengen nek petengan kok. Wis ngalah-ngalah wis budi lah nggon kene ya. Angel mbok tatanane saiki. Kandhani. Iya. Buka saka bunang Mas Sigit. Ayo. Podhan kuning kijing miring. Dientuke ing karo ing. Ayo coba kaya apa ya, Cak. Kijing miring.
Oh jenenge nyambut gawe yo ra isin. Iki kesenian khas Blora Tayub. Anak kok ayo Bu mumbulne, ayo Bu mumbulne. Wah dan aku biasanya angger mayang iki ditutke Buke Awang. Aku bareng mlengak lho, Buke Awang kok ora kudungan. Kok kaosan ireng aku manjumbel aku. Ayo masa yo pake kok liyane yo. Buke Awang kaosan. Nggih, niku request harus dipinangkani Banyumasan. Banyumas. Banyumas ya Mbak Ida karo Mbak Niken lah ya Mbak Ida. Ya, Mbak Ida Lala. Iling-iling sakamana Sabak Wonosobo ya. Ya, Mbak Kayune ayo. Mbak Kayune. Ini karo Mbak Niken Salindri. Oh, aduh. Oh, ambah. Aduh. Alah. Oh senengane kok mak cange kok iri rezekine wong yo. Baru kowe bopong Mbak Ida yangmu terus cemburu. Mina, izin ya. Ning ndi wonge? Ning ndi ta? Wonge wis ora kuat. Delik. Delik. Oh alah. Lari. Oh lari dari kenyataan. Maaf ya, pinjem bebeknya bentar ya. Jangan marah loh. Ya wanana ya. Kene sayang. Wah. Bejo iki pancen ra umum ya Mas. Kandhani wong bejo iki wis tan kinira. Iya. Arang wong iso demek niken liyane bapake iki arang. Lah kowe bengi iki dadi apa? Kula tak melok grup niku mawon Pak Ibu. Medun nak takoni siji-siji sapa jenenge? Oke. Ben mlebu kamera. Iko anu kamera ke sini ya. Oke. Ya. Nggo tombo kangen karo kowe jauh suwe. Ini namanya anak-anak maut. Paut kok paut. Yalah, paut kok maut. Oke. Ya. Yang ini namanya siapa? Ayo. Nama. Kanza. Wedok Dek Yanto. Kanza. Kan Mamai Kanza. Kalau yang ini Siti. Bodoni aku wong jenenge. Tenan ora Siti? Siti Latifah. Wah. Siti Latifah kok. Aku agak pemuni Siti Latifah soalnya jenenge ning BRI kuwi. Ya apa le? Anggota Pak Ige. Anggota Bang Mekar. Mboten termasuk anggota manajemen ya. Manajemen kok manajemen. Manajemen. Yang ini. Ya guyu sik.
Maksudnya jenengan ngendika dhewe terus di kamera biak ngono ya. Minah. Oh. Minah Aidin bal Pak Idin. Ki Minal. Iya. Ki pirang tahun Joko mbiyen sambung karo Minah ki. Niki ya pendak dina tok Pak Igit. Bapake ra setuju. Lek kowe ngono terus entuk ngono kungko piye ngono. Mongko wetone jane cocok ya. Walah anu tur hitungane pasarane mboten cocok. Kok ora cocok. Soale padha nggawa Pak. Nggawa apa? Iya wis nggawa dhewe-dhewe. Loh, Mas. Kalau yang ini yang bantik ini ya kayak Mbak. Suarane kok nadane pelok Pak Igit. Sutina. Ini yang ini. Warti. Aduh. Warti kok kayak ledek tayupi Warti. Sing niki. Puji. Oh, iki ya pelok padha ae. Oh nggih pelok. Ki jek siji iki. Niki. Ora apa-apa lho engko nek aku kok ora mbok takoki nek ngono. Sinten niki? Amplope cairna ora. Bu Mimin amplope Bu. Mas iki sing nggawa amplop. Lah niki wau ngendikane ngono. Ini Mbak siapa ini? Mumun. Oh alah ya Allah. Mumun Pak Igit ndek ben anggere roh Mumun cah cilik-cilik pitinit pateni. Dua keweden ya. Do keweden Kak. Kok anggap aku pocong lho. Ora, Mbak Mumun sehat dan semuanya sehat selalu ya. Amin. Ya. Nama-nama yang sudah disebutkan tolong untuk langsung ke panitia ya. Mengapa? Panitia pusat. Alah jebule penak ning kene Pak Igit. Lah kowe arep delok piye? Ora. Beyo urung beres aku iki. Coba eling-eling Banyumasan jo iki. Ya bapake mangga. Eling-eling Banyumasan. Requeste Mami karo Mbak Kayune. Lala karo Dekayune Niken Salindri. Mumun. Raden Arya waraku dara. ora dijenggleng. Ra cukup he ngono Pak. Nyata lamun satria Jodipati Oper Mbak Ida. Oper Mbak Kayune. Krungu kok gudeg tok. Oh godek wae. Bapake godek beda. Godek. Oh, godek. Wong kanane ngomong kan dicetak-cetak, dicetak-cetak. Nyang krungune gudeg tok. Bapakane wis rada-rada kapok. Simbar jajah yen ngandika gerang pindah kuntung Oper nduk niken. dasar satria brawira rama
Lenggeran nggih.